Alhamdulillah wilujeng dalu, Dik. Ah. Wilujeng dalu. Cek cek. Sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah mboten wonten macet. Amin, amin loh. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong Tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh ngono. Iya. Jadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang Sapa-sapa. netizen, Si hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa yang memirsakan ana ing YouTube. Nah, iya toh? Yang mendelok di YouTube. Ya, yang memelototi. Piye toh? Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, macam munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, amin. Menjaga diri, amin. Terus ya panjang umur, amin. Ya terhindar dari penyakit, amin. Amin. Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah, terkebak barokah, amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik, pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh gitu. Iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Piye toh maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu semakin naik ya toh. Amin. Pendidikan karir ya semakin lancar. Ya, amin ya rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Ibaratnya wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Dadi wong kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Mas Dalang iki pripun? Loh, ini jarene lek kancane. Enek to? Ayo. Nah, piye? Ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Loh, ya? 11 12. 11 12. Padha karo ganteng. Niki semangat Mas. Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya? Semangat. Semangat. Pokoknya lek anak aku ki kudu semangat ya. Lah iya no. Semangat.
Sing paling semangat ki sing ngempul kan. Sing ngempul sing ndi sing ngempul? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah tua. Ketok. Iya, Oh iya. Ayo Mbah ya temen, munggah ya temen. Lah arep tak gene pramayar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, Mbak iki ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah ya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Iku sinden. Iki lho. Iki. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Asta Brata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Akhire dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok mau ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalange iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomong karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Inggih, sugeng dalu Dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok toh? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jane iki tenang apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah ya temen iki lho. Wah jan. Wah. Ya apa kuwi lho? Miji timun. Niso miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, wis kenal to kowe. Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh tas sitok iki. Iya. Ora sawedi. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah ya temen mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Lah sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampeyan apa mbayari aku? Ora. Aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok.
ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual ya ora duwe. Ora duwe, ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Heeh. Ya, apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis Suarane lek apik. guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya, ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, Kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyaderanan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh iya. Oh, gelang alit. Bawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes kok ora Pak Yati Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon gendeng pelampian. Enak suaranya.
Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula. Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh nggih sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah ya ngono kae terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? aku sedih nek Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh ya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean opo? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Hmm, Nakoni aku, aku. nakoni. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni bathange to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Hmm. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya Allah. sampean beneran. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis lan. Heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya kan jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ini kan Nggih. kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah yo, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit.
Paten. Kepaten. Ayo ampun. Iki uga salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki nderek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, Yayi Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan ora? Langkah prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas. Iya. Walah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kok di Mbak? Abang. Kok nganjuk? Oh, tanah. Lah aku mau panas kok. Kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikencenge yo. Tanah endah gumalare Taman Sari Nuswan Toro. Ayo. Ayo. Mulai. Dadi, monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita anu ya, ketake urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dek ngenane ya aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngremuk aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Jenenge sampean Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo sampe sampean. Sing kene Nduk. Aduh. Sing kene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijaluki berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Lah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digape pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomong wis bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik lho, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik aku ya pisan-pisan ngelem adiku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki lak Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Heeh. Kowe mergo wayanganmu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Oh, nyilih, nyilih. heeh. Oh, mangsane. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati iki. Oh ngono. Ya wis bayarene piro. Kok malah kon luku karo adike kok Matur nuwun. entungan. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang angka kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih ewu 2000 21. 2000 Selikur. ah we mau 2021. Ora apa. Ora apa-apa, ora Eh, ayat ya. sik, Ora sik. apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Pak. Angel. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Ah. Luru, Ah. luru karo luruk, kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Luruk marani. marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk Jeruk kuwi buah. wah, nggih, nggih. Lah bajorono nek eneh. Napa Mas? meneh. Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak men. Aja mbok Dagelan iki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu, nek turu Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, apa niku? mboten Tutuk ketang. tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibalik neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Oh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapo. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Ah, Niki. padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora nggih, ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Ya aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bawa-bawa ngaten. Bawa napa? Lho, napa, Swara Mas? kula elek ya kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk Nggih. tahu nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Balak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng, Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek terus kok. So ngadep ya. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Kata terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Tandane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh yo, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Kok Nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine